Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala sahbihi. Fa asbaji wa adriya ma'ina sura salatu de manar ba'ati sahada qamar wa isman alaihi wa nasuhun rahu syam wa nasuhun jalal bi. Muhammad syaul la ilaha al fatiha bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراطا مستقيما صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب بسم الله الرحمن الرحيم فأثر كل واحد بحسب حاله فأثر لن لبت كل واحد سيجي wong iku bihas bihalihi tergantung wilangan oleh khidmati. Nah, niki perlu dipahami nang ilmu toriko. Jadi hadis sing nerangaken bab masalah niki labete Kanjeng Nabi maring para sahabat keluberan. Lah kuwi tergantung oleh wong mau khidmati maring Kanjeng Nabi si sahabat. Mulane tingkate menurut akal kadang-kadang mboten pas. Contoh kados nalika kejadian Kanjeng Nabi sedo. Niku pangangkat penerus penggantine Kanjeng Nabi sebagai pimpinan negara lan agama, khalifah. Niku pada sepakat sahabat Ali sebab beliau sebagai anak menantu dan orang yang dipilih oleh Rasul termasuk pinter kaya niku. Niku hasil keputusan para pemuka-pemuka. Lah sahabat Ali nolak. Ampun kula, enten sing paling berhak oleh diangkat nggih nerasakan Kanjeng Nabi. Kula mboten pantes. Bingung wong alasane. Lah niki ningali khidmat mboten enten sak semerape kula termasuk awake kula. Niku kaya sahabat Ali. Kaya Abu Bakar Siddiq. Baru para sahabat pemuka-pemuka Quraisy sadar. Nah, jadi berlaku hal-hal apa saja yang meloberi maring sijine wong tergantung oleh ngladeni namine khidmat bahasa torekoe. Nah, niki berlaku awet jamane Rasul. Mulane Kanjeng Syekh mengambil kesimpulan wujud oleh sahabat Abu Bakar disebut as-Siddiq jujure ing dalam khidmate ning Kanjeng Nabi tanpa pamrih. Dan niku sampai mendapat gelar as-Siddiq bener jujur mboten pamrih napa-napa. Lah niki sejarah tentang ilmu tarekat kaitane apa sing dadi rahasia. Dudu ilmu karena pinter dudu. Dudu karena turunan atau nasab dudu. Ayo niku. Lah niki teng ngriki sing gak baca kitab di baris bawah nang kono tole pengertian aja mung bahasa tok dirasakaken. Fa asara kullu wahidin bihasbin halihi. Niki rahasia nang toriko sampai nalika kalau terjadi kalau mboten paham ilmu sing kaya niki. Mung anane waktu kalau talkin tahun 64 niku anane hawane ketarik maring apa nang hawane. Jadi perngasa kayak ibarat wong demen si primen ya. Jadi ketarik mung dadi kaya-kaya oleh hubungan rohani kaya niku lah. Malah waktu niku pegawai Departemen Agama Pak Khalid niku wong Jawa Barat. Niku
ketika kula pamit badhe manakib niku, wah kamu sudah dipelet oleh Abu Anom. Mun ini kaya niku. Lah niku sampai saya ingat bener. Wah. Sehingga sampai-sampai oleh kula ing dalam keladenane sak monten khidmate ketarik roy. Satu saat kula niku ngipeng akhirnya masa dahar keluarga. Lah niku siapaken apa putra-putrane waktu niku Pak babane si cilik. Nggih. Kula ditimbali Tegal-Tegal. Usare mana? Dahar sareng abah kowe senenge pepesan. Pepesan iwak. Lah kula niku disuguhi. Niku lajeng umi-umi sepuh mboten umi nem, umi sanike mboten tereng taksih umi sepuh sing almarhum. Jadi ibune ajengan baban. Niku dipun golawo dicuil. Ayo dimakan ini enak ini lho. Ayo niku critane. Sampai wis kaya anak. Lah wong pada bingung. Lah niku kok sakmonten hubungan rohani sampai abah saja kok kaya anak. Mulane ya wajar hari ini nang ilmu tarekat ini anak saya itu pantas. Tapi anak hubungan kaya anak anak nasab niku sing kula raosaken. Perkembangan belajar tarekat sampai ngantos kula dipercaya diangkat menjadi seorang wakil beliau. Niku ada proses. Lah niki keterangan niki kula raosaken. Nah, jadi kelubiran fa'ataro tergantung khidbate hasbi khali wali hadha lan sing kaya kowe mau ukuran oleh khidmat maring seorang guru jadi nggo ukuran keluberane. Jadi kalau upamane jabatan sing sejenenge rasul ya mukjizat sing diparing nang maring sahabat tergantung khidmate. Ya kelebihan seorang rasul kan mukjizat. Begitu juga sebawahnya sampai kepada ilmu tarekat kemursidan. Niku hakikate wong mau keluberan sing Kanjeng Nabi seorang mursid. Ayo niku, mulane merupakan suatu apa menurut ulama-ulama tarekat, mursid niku ibaratnya naibun. Naib niku wakil Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab wong nalkin ngisi mboten sembarang orang. Lah niki lho. Mulane ikatan ruh itu antara si murid dengan si mursid lebih dari anak sendiri. Niki sing kula raosaken. Jadi ikatane nasab niku berlaku namung undangan dunia mawon. Tapi ora tekan ngakhirat nulungi, ora dadi wakil. Oh ya, nggo. Lah iki. Mulane kudu belajar ilmu nek nang ilmu tarekat nek mboten wah. Susah niku. Niki pengertian supaya dipahami pengertian tentang fa'atharu kullu wahidin bihasbin halihi. Kuwi aja mung terjemahane tok. Oh, terjemahane tok lah ngapengaruhe ta. Durung wong tarekat niku. Jadi kalau ilmu tarekat itu dirasakan benar, diraosaken. Oh ya niku, sebab ilmu ruh bukan teori. Oh ya niku, tapi praktek. Dilakoni, ditunggu pidato dudu. Oh ya niku. Jadi niki sing dimaksud bihasbin halihi. Wilangane tergantung oleh tingkah lakune wong mau ngladenane bahasa sing emen gampang ditangkap khidmate. Nah, di dalam belajar zikir oleh khidmat niku benar-benar wis langkah maning jalur yang ditempuh dengan cara orang semacam itu nantinya dia akan menjadikan suatu ikatan. Nah, mursyid maring murid dadi ikatan. Nah, mulane
riwayate Kanjeng Syekh sampai ikatan tadi pernah terjadi dalam satu riwayat manakib, sampai ketika berjumpa dengan penjaga neraka malaikat Malik, takon maring malaikat Malik, malaikat Malik, apa namuride yang sinangkan naik catatannya ada beli niku ngantos riwayat rohani secara hakikat Kanjeng Syekh roeh niku iso dadi sebab penjamin wong sing diikat sebab tapi dudu anake sing ditakokken anake nyong ana beli ora kuwi sing dimaksud pengertian dadi sebab ikatan. Bab kula ora usahaken nang kabupaten Tegal kuwi talken torekot ora mung atusan ribuan. Tapi biasa saja, tidak ada pengaruhnya kehidupan. Kaya niku. Sing dimaksud pengaruh kehidupan niki sing dimaksud dawuh kala wau bi hasbin khalihi. Pengaruhe langka. Nah, hingga nek kula pangan raosaken sing dipun sebat wali hadza wau jarot taksirat. Nah, jarot taksirat jar niku milik. Taksirat pinten-pinten rahasia ilmu hikmah. Ilmu hakikat maupun syariat yang diberikan Allah kepada seorang mursyid semenjak Rasul sampai ila akhir dahri nganti akhir zaman terus kucuran gluberi kowe kaya kowe lah niku lah sing keuntungan bagi orang yang terbuka pintu hatinya ketemu dengan orang yang disebut tadi nang kitab Sirul Asrar ngendikan yang Syekh dadi wong sing bener-bener muncul dari hati nurani wong maut diberi tahu hatinya dadi khotirun suhi kaya niku wong mau arifum billah wong sing ahli makrifat. Lah kene wong sing kaya niku wong namine diobana lan niku nang jos sane nerang bab masalah khotir yen wong wis diobana atine khotir secara abah sepuh nang tambe muncul dari hati yang bersih lan niku namine khotir ya napa khotir namine apa khotir ya niku aja nganti wong aja asal mrene mangkat aja nuwun sewu. Ilmune dilakoni, diyakini aja mung cukup aja. Mengko cepet. Niku sing kula raosaken, mulane niku bihasbin halihi. Lah niku jaro titak sirat minal masyayikh lil muridin. Nah. Masyayikh niki jamak. Maksude jamak dari syaikhun. Masyayikh niku roh-rohe guru-guru-guru-guru sing sih urip nganti sing pun sedo nganti tekan maring Kanjeng Nabi. Kowe nyambung. Boten formalitas formal ikatannya itu. kaya wau sing kula aturaken. Seorang mursyid itu ada ikatan. Kaya niku karo Kanjeng Nabi. Sebab orang mungkin wong sing diangkat seorang ibaratnya mengisi dikir, nalkin dikir. Orang yang menalkin dikir kalau tidak mendapat izin dari mursyid sebelumnya. Terus sampai mursyid yang bersangkutan juga sampai kepada guru, sampai kepada Rasul. Lah niku sing dipun sebat cara segi ilmu neng torekot sanad. Sanad niku ibaratnya tempat, ya gambarannya kantor, cara dalil akal kak. Sebab nang torekot digambarna silsilah kue kaya pemerintahan. Lah kue kantor ibaratnya kue mau sanate anak pejabate cara bupati kantore bupaten. Nah apa kantore bupati? Lah wonge niki bupati nek lah niki silsilah namine.
Jadi silsilah niku seorang kula gambar bupati. Bisane apa baik orang untuk menaati sesuatu aturan sebab ana wonge. Pejabatnya mati diganti maning. Terus lah niki dadi isnad karo silsilah niki hubungane perlu dipahami. Lah sing luberi niki antara isnad karo silsilah. Hubungan sebab dene formal keluberan sing Kanjeng Nabi. Kaya ibaratnya bupati keluberan sing presiden jabatan bupati iki. Berhak untuk mangkat seorang, melantik seorang lurah. Niku mesti atas nama presiden. Mboten atas nama dia sendiri. Niku ngeluberi jabatane, begitu juga nang torekot. Mulane tang mriki perlu dipahami. Sing dadi sebabe jaroti tak siroti. Lah niki sering kula omongaken. Kula niki mboten wonten apa-apane. Ngandelna amal, wah. Ngadirna ilmu. Mung arep-arep keluberan wis ketok. Niku supaya diraksa hal-hal sing kaya niku. Kula men diraksa aja nganti istilah robah merasa dirinya ini dan itu. Sebab niku bisikan setan kadang-kadang masya Allah licik banget lah, apa maning kaya wong awam ya sing istilah minim ilmu. Wah wong sing kadang-kadang anak ilmu nepe masya Allah ya, kaya contoh nang sejarah thariqah murid Hasan Basri. Oh ya niku berita Hasan Basri, sinten namine? Nah, niku wau nganti istilah pedot putus hubungan seorang mursyid dan muridnya. Wah, niku. Lah tangriku mulane kudu dielmoni sebab dudu kaya ilmu syariat. Yen ilmu syariat ngaji, wis tidak ada ikatan. Hatam. Pada ngaji jurumia wis hatam ning kiai A nyong tak ngaletap barukan maring kiai B ora apa-apa. Ikatan tidak ada, tapi nang to repot niku formal. Dikatakan murid soten yen mau dibaiat oleh seorang mursyid yang sahihun ma'dzunun. Wal 'arifum billah. Kowe kaya kowe syaratte telu. Jadi wonge mau arifum billah roe kowe milang-milang nggo oleh makrifat ning Allah primen, paham apa ora? Mulane ora sembarangan. Wah. Apa maning lha niku sing kula raosaken. Ceritane nang Tegal niku wong diangkat wakil talke ning ajengan gaos pirang-pirang. 5 mbuh 6 orang artine. Lah kalau mikir bisa nek ayong dobral ya. Primen oleh ngangkat. Nih. Allahu Akbar. Sebab syaratnya kudu eden niku. Oleh wong pan diangkat wong sing dadi ngajar dikir kalimat thayyibah niku kalimat iman. Kalimat iman beda karo syariat. Kenang apa sembahyang ora ditalkin? Ibadah haji ora ditalkin. Ora. Sing ditalkin iman, tauhid. Artinya diisi. Sembahyang ora diisi. Ayo niku, lha niku. Wah, lha niki ikatan wau sing kula maksud formal bukan formalitas niku oleh Rasul seorang mursyid. Mulane pun sebat naibun anir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wakil saking Rasul. Lah sebab perkara telu kumpul nang wong mau berarti ikatan ada dia. Niku ngoten. Tapi anak ilmu syariat boten koyo niku. Lah mulane niki dadi sebab apa jaroti tak sirat niku. Miline seorang guru atau mursyid sebab dene keluberane saking Rasul. Lewat gurune, gurune, gurune. Kowe kaya kowe. Lah sehingga tergantung oleh wau minal masyayikh lil muridin nganti tekan murid. Mulane kula kan sering ngomong.
untung kaya kulo, sepadane kulo, awake kulo duwe guru yang ngadirna amale, masya Allah, sembahyang bae ya Allah, mestine ini wajah tumaring Allah, tapi ini wajah duwe. Lah kowe kok kadiran primen sembahyang. Wis sing gampang bae. Aja amaliane. Wah, sing gampang-gampang bae wis dilakoni nggal dina. Ayo niku. Pan ngadirna apa? Tapi yang ikatan kula panjenengan wis ikatane formal upama contone wong dadi muridé Kanjeng Syekh wis endah gampang ditangkap. Ya. Sing jenenge muridé Kanjeng Syekh niku enten. Sing nalika pejah barang nang kuburan ditakoni sapa pangeranmu jawabé Abdul. Lah niki panjenengan muridé Kanjeng Syekh ditakoni sapa pangeran Abdul Qadir karo sampean pinter njen yang takon. Garane wong ngaji. Ya. Pinter ndi? Lana murid Kanjeng Syekh sampean ta mending obatalen sembahyang ngerti, batalen banyu wudu ngerti, jumlah rakaat yang ngerti. Ya, duhur kon 6 ya pe men ku. Paham wis. Lah kowe yen kula panjenengan ibarat ditakoni besok ngatine kitab. Lah kuwi ana murid bodoh kaya kowe jawab Abdul Qadir Kanjeng Syekh belane. Lo kan kaya nyok sampean di dibelani. Masalahe kaya kowe. Ayo mo. Jaman jawabe piben. Berarti kalah karo wong mau ya. Lo kan ana sing anak kiai ora di wulane nek udah dene takonan kula ana wong bodoh diakoni. Lah ana wong pinter apa mesti dilakoni? Lah iki masalah. Kowe kaya kowe bisa nek pulane wong duwe ilmu aja otak-atik terjemahan berkembang. Nyong ta murid ya ngonding. Nyong boleh ngomong dadi murid. Apa gurune ngaku nyong dadi murid? Kowe kaya kowe. Niku. Pulane niki makna dari fa'atharu kulla wahidin bihasbiha. Lah saiki nyong hikmate langka kira-kira priben. Ya. Kaya kowe lho. Ya Allah Gusti. Ki ngaji temenan. Sing nyekel kitab khusus e. Dole ke primen anggar Quran dengan dua kitab beda ding. Beli dilakoni ke primen. Niki gambar nawake kula. Oh ya, soalnya apa? Banyak orang pinter kiai panggilannya, tapi pengalaman kula orang diangkat sebagai mursyid tarekat atau orang menalkin pikir mboten sembarangan. Berarti nang ilmu nang tarekat Allahu Akbar. Wish. Jadi benar-benar ilmu roh. Nah, kula kan ates anjang, gurune kula kiai. Murid-e, kiai ini kula talkin mereka, tapi mboten dadi wakil talkin. Kula malah kadang-kadang ngesin. Ayo niku, wis kon untung. Ayo niku. Kaya Syekh Ahmad Kanji karo Hasan Basri ketika ditalkin nganggo ya terus sorbane dinggo ngalap kabaru. Niku Syekh Ahmad Kanji. Jadi beruntung sekali orang. Jadi sampai-sampai oleh orang yang hubungan semacam itu ada ikatan anak nasab langkah ikatan. Ayo bawa, ayo ini penerap apa nengenti terserah berjalan. Tapi yang ngerenang motor rekod mboten. Mulane kalau bersyukur, ya kong gitu beruna wong sing koyok niku khotire. Faida khotine sahih araf tahum. Wangar berru muncul khore arif wong khotire atine bersih mau diweruna siapa wong sing arif wong bila kowe dituduh nak kiye lo wonge tapi yen wonge ketutup ora bakal la kowe sing disebut nang ilmu tarekat namine khotir dalil boleh
macam-macam silakan, tapi atine budak mari wong sing ahli ngarifum billah. Gua kaya gue. Mulane masya Allah, ilmu nang ilmu tarekat hebatnya bukan main. Sehingga nanti komunikasi ruhnya itu tadi, ya sing kula gambaraken nganti tekan ana siji wong belajar tarekat bisa ningali roh wong liya. Amban aja era wong sampean ge bisa, tapi ning pacare kaya ngerti roe kaya niku. Tapi niku wong sing gambaran kaya niku sebab ada ikatan. Nah, sebab wau innal arwaha yashki ba'daha ba'da. Roh siji karo liyane niku enten komunikasi. Jadi al-dhakiru ma'al-dhakir wal-ghafilu ma'al-ghafil. Wong kapan jero ana ikatan akidah tauhid, kowe cantelane karo wong sing ana tauhide. Ora bisa wong ana tauhide cantelane karo wong sing syirik, munafik, ora bakal nyambung. Hebatnya bukan main. Nah, niku memang Quran innamal mu'minuna ikhwah. Saudara, saudara akidah, wong sing ana imane. Lah besok banyak orang ketun, batire nyong mien batirane. Iya, sing langkah imane wong munafik toh. Ora njuk kuburan, ora njuk ning akhirat. Mulane hati-hati. Niku. Lah yen wis wujude kaya niku ana labet jarot titak sirat minal masyayikh lil muridin wa yajri ila akhirid dahri. Milik nganti tekan hari kira kiamat. Keluberan terus. Allah, panggung harus kaya kowe, makome wong mau beda. Beda. Walaupun dia tidak diizinkan sebagai orang yang untuk menalkin, orangnya biasa seorang murid, tapi tingkah lakune keluberan sing guru sejen wonge mesti. Mesti saja. Ayo niku. Lah, mulane apa bayar keluberane niku sing kula tingali niku, ngati-ati waktu. Wong harus keluberan angel, berarti teman. Aja mene wong biasa, kiai be angel kok. Tapi sing jenenge abah niku kula kengetan mawon. Ora tau mene kacakramane durung azan saja sudah menunggu. Selama saya lihat kehidupannya beliau begitu, masya Allah. Kapan wis ngeraksa kaya kue ana hubungan karo Allah, merasa dia terpanggil. Anggar kita enggak ngaku ana imane tapi ana panggilane Allah, dawe Allah ora ke tarik. Wah. Niku nang Quran dipunaturakan innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Wong yen ana imane krungu jeneng aran asmane Allah getarane muncul. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu nalika diwacakna Quran zadatuhum imana tambah. Oh iya. Tambah. Lah saiki nggo ngukur. Ya, angger keterangan masalah oleh kaya niku primen krungu ning Quran. Wah. Kula raosaken. Kula sama seperti orang lain belajar. Jadi untuk merubah tingkah wawasing pun sebat bihas bin khalihi tegese wilangan oleh wong khidmat dadi ngrubah sikap. Watu betilu sifati minar roda ili bil fadoil jero hubungannya klasifikasi sing dicacat nafsul lawomo kepo diganti menjadi perkara sing apik-apik medit terasa didalili kok dilalah loman dewe mboten gawen-gawen mboten lanjung ngalap ganjaran mboten ngalap ganjaran dasare loman ngelakoni ibadah, ya mboten keserang noning suarga orang. Setrumnya wis kaya kuengko.
Jadi kelakon di perintah, wis orang ketarik maring bayaran. Orang wedi karo siksa oleh ngedoi larangan. Lah, wis omongan kulo panjenengan pahami. Sampai sembahyang kendeng, enda oleh ganjaran, enda mlebu swarga. Ning jawabe asuwe to. Itu. Itu. Ki ndak paham. Nang wong sing kok keluberan mboten oleh koyok niku, mboten bakal. Memang sudah keluberan. Gambarane koyok niku berbuat baik kepada Allah tidak ambil apa-apa. Kulo gambarakan dalil akal. Bojone sampean, ladene sampean dan duwite anak. Warane wong khidmat boleh ari dadi bojo. Duite langka apa ana tetep ap. Warane muti bojo sing sak. Lah nyong patakon, milih endi nyong takon? Dole wis oleh. Ora apa-apa wis kelakon aja. Wis endi ora apa-apa sing sabar. Bukan anak, ya owe. Dadi niku wujude. Keluberan sing kaya niku wau menjadikan takstirat. Wah. Dadi ibadah maring Allah wis ora pamri bayaran. Mbuh tertarik apa seneng wis ketok lah gampangane wong ngomongnya wong bodoh. Ya, anane mung seneng to. Khidmate oleh naati maring Allah dudu amri swarga. Lah niki lah sing disebut cara nang segi bahasa namine ngalaprit. Nang torekot arahe niku orang ala bayaran. Lah nyong pantakon koreksi saniki wis ngalah prito. Wong anggar pandikir macane apa sih? Lah kowe ora dang pandikir to, depan sembahyang ya ilah yang tak maksude. Untur ndang pandikir to ora ora mboyonge maning-maning ngedendende. Waja. Mengkotangi bengi arosa ngalap ganjaran grenjal gitu. Adus taubat ora itu ngatung adu atis ini dan itu ora meriang bang kok bisa moni ayong eman-eman kok kaya kowe nyompan takon sing lagi riado anggar meriang primen sampean adusnya bengi leren apa terus ora papa wong lagi latihan lagi lagi nerang ilmu. Enggak ngger wong wis mahabbah maring Allah inta manta anta maksudene wis genah wis ora pamri apa. Lah yen wis kabeh kaya kowe, Gusti Allah janji yen kon pancen kaya kowe uripe ora ngalah bayaran, nyong ridho maring kon. Qur'ane kaya niku radhiyallahu anhum wa radu. Allah pan ridho nalikane wong ridho maring Allah. Lah nyong pantakon sampean wis ridho maring Allah dipengerani Allah apa durung yang tak? Jawabnya angel. Wong ridho maring Allah diwen seneng bu diwen susah kutu alhamdulillah. Wis kaya kowe. Durung. Damoni alhamdulillah kapan? Senang. Orang apa-apa nggak ngerti bang, orang ngerti dari ini wis hebat. Soal durung bisa ngelakoni ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong kula ya belajar sami mawon. Angger wis kaya niku ilahi anta maksudi wa ridha ka matur siti tuntut itu nomor loro ne wa mahabbataka. Demen. Wis sanger demen maring Allah. Sing duwe dunya Gusti Allah, nang akhirat sing duwe swarga Allah. Jadi karena wong Gusti Allah demen orang pantas wong ke dalam neraka wong demen disenang-senang mana pun di Gusti kayak dhuwur sing paling hebat kayak bintang 7 apa bintang 9 hotel cara swarga digambar hotel orang bintang 5 bintang 9 anak beli hotel bintang 9 spesifik sudah nanti orang. Oh ya niku. Mulane ngendikane Allah niku wau. Wa ana ma'hu idza dzakaroni. Ingsun Allah sartane karo wong sing tikir. Sebab besok nang swarga ketemu karo Gusti Allah tergantung kelase. Sing pendak jemuat tok anak
sing sawulan sapisan yang enggak dinatak tuk ya anak. Nyambung beli ke? Pan sama. Sama no bapak presiden, sing tak tuk gal dina karo presiden siapa? Sama no ispirang tahun pisan temu presiden. Belum tahu. Ibarat kalau gambarakan dunia kayak niku. Nang suwata suwarga, tapi ketemu karo kuasa Allah. Pirang bulan pisan, bu. Tapi yang mending wong nang suwarga. Masya Allah, nikmatnya bukan main. Mulane niku gambarane wong oleh padha dikir niku bisa menikan makom. Tingkatane oleh orang dikir kula jelasaken makome wong dikir niku mengko anggur wis tekan fawaid menjadi syahid majur masyhur wis. Dadi disitik engko anggur wis nang fawaid wong sering oleh kebungahan sing Allah. Go ilang lah ke wong wis wilayahe kebuka. Dening Allah wa rafa'a summa rafa'ahu banjur kari-kari Allah taala ngangkat wa ja'alahu kursi tauhidi kursi tauhidi lagi makomer makrifat ngo beda-beda ayo niku lah sampean saiki anger meneh susah ndelenge maring Allah apa maring otak yang takon enggak kena sampean wong tauhid. Tapi yang lagi susah nyanggah utang apa-apa wes balik neng Allah apa neng utang? Ya, wes paham? Angger wong iman ora kena otak atik nganggo utang. Tapi soal esi kaya kue ora apa-apa berarti klasifikasine karate cara emas kue esi karate. Pirang karat imane 14 apa 12 apa 18 apa 8 karat apa ke tembagane wah ora apa-apa anggere paham bae ayo niku lha niki klasifikasi sehingga wong sing makome nang tauhid oleh kedudukane wis masyhud wilayahe beda. Nah sebab kebuka sumarofahu hijab ul jalali dibuka aling-aling keagungane Allah sehingga ngger kaya pe ora wedi dunya wong weruh sugih Allah masya nyong pantakon wis dibuka kaya pe apa ditutup oh ya bener rungsep Allah rungsep terus dikira emen kebuka dadi dipameri oh mu kaya kowe. Niki kula belajar tapi kula bisa ngomong. Iya. Kok harus dipameri? Iya. Mulane ora tau sebrawut. Dikatokan. Nuwun sewu, ketukar pengalaman belajar zikir. Kula mbangun awit masjid nganti pondok beli tau gawe panitia. Pragat. Lah kula tiru apa anom? Iya, iya. Sebab apa? Lawung kurate pamit ya lu donga badhe gawe masjid apa takon ya nyuntu sudah punya apa takone kaya niku tanah ba oh ya terus material apa materialnya batu merah pasir udah oh ya saya doakan jangan sekali-kali kamu minta wis tak sekali kowe. Tapi kalau diberi diterim, banukan dadi panitia, malah panitiane duite wong dipasang-pasang pondasi dileg dhewek angel maning e wong. Dapat terus cerita, lho, kamu buat rumah suami istri selesai buat masjid saja kok apa-apa. Padha be karo gawe omong nyuruk njaluk weruh ngono wae. Aku isin kemutan ngomong apa kaya nyatane iya ya. Saman gawe omah gawe panitia beli sih. Go njaluki sokongan. Ora ya, panitiane kur karo sing wadon. Dadi heeh gampang. Apa ceritane kula kelingan mawong tak pameti njaluk doa kaya iya Pak, mudah-mudahan doakan. Prakat. Nganti kayane ka masjid ya kaya kae wong. Niku
niku kula kengetan. Lah niki belajar tukar pengalaman wong belajar zikir. Yen wis kaya kowe mikir makome ing dalam makom sing oleh zikir menjadi at-taladzudzu. Lah engko wis enak lah niku. Kapan wis enak berarti ngerasa kena. Demene wis anak. Lah saiki nyompan takon. Ukuran niku enak dadi nggo ukuran demen kula pantakon. Demene maring Allah karo maring duit esi akenti. Ora apa-apa kok niki maksude kula nggo ngenana ilmu. Ayo niku. Nyompan takon sampe nang ora dikir syukur tapi duit langka syukur beli. Syukur ndi nyompan. Ya. Ora apa-apa. Anggere kula terangna maksude nggo ngukur. Sebab akeh pokoke dikir tak lakone ngomongnya kaya kowe. Jawab dengrung sebab. Mulane kula niku tak selani efek daripada amalia thariqah itu menjadikan hal perbuatan tingkah laku sehari-hari. Wa kula turakan wa tubaddilu sifat muncul mulane sing ana jerone khatirun sahih araf tahum diweruna kaya mulane niku lalabete wong pikir sehingga jaminan oleh kaya niku wau nang Qurane wong sing uripe tenang Allah pan ridho maring wong mau ketika orang ridho pada Allah niku mulane mugi-mugi riyadhah niku ora sebatas wilangan atus taubat dan seterusnya amalia zikir yang menjadi pondasi pokok nang thariqah niki supaya sithik bener yen ngantos sakniki dereng bener terus usahakan pasti bisa. Amin. Pasti. Wong boten wonten masalah dadine angelemen ya miki kowe miki wah niku mulane mugi-mugi kula lan panjenengan ikhtiar oleh wau teng mriki pun sebat ing dalam wujude taksirat tijarat taksirat niku awale disit perlu dipahami sebab kula beri emen aja nganti oleh kula panjenengan wis tak lakone niku ya ke bae ya kaya ke bae wong ora ngaji neng ben ngaji men gelis sebab ana hal sing dadi nggo nulungi kita. Kula kan sering ngomong maknane primen sih kula niki lha apa-apane kowe sampean kudu bisa ngupas ta. Ngomong kaya kowe kudune dieja ya angel maning. Usah. Mulane niku dadi nek kula panjenengan dadi sababe oleh keluberan niku wau ing dalam wujude khidmate sing kanggo wali hadza jaroti taksirat muncul lah niki. Nggo kaya lah niku wau kula asale mung ya mau oleh guru mari ngabano ora sebatas tak turone barang sing nang utek ora nyambung tak buktek kena. Wah. Lah nek oleh-oleh kaya niki nggih. Wis muga-muga Allah paring inayah. Amin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli